bi airoi eh? bi kelawan di lo bi adi oh ya yeah. bi adi kelawan nekani pendapat Bil'hamzi kelawan hamzah watar kihilan tinggal hamzah ai ibtidah Tegese kawitan min go'iri tafkirin saking ora pikir-pikir figa ing dalem siro, wanas buhu utawi nasabe badhi aroyi ar kawitane anu pendapat pikir-pikir ala zurfiiku ingat nasidoro ai watahudsi awaliroyhim tagase anyar tekane kawitane bicarae wicarane alah uh, um, uh, micarane uh, ladina manara urani ngali ingsun la kumaring ira alaina ing atase ingsun min fadlin saking kautama fatasthikhuna mungko ngekai sirah kabeh bi kelawan fadlin al itba'a ing manut minna saking ingsun panadun bali nyono ingsun kum ing sira kabeh kali binak ing goro kabeh fi takwar wisalatie ngaku ngaku dadi utusan adraju manjing gunem kau mahu ing kaumin nabi nuh maausartane nabi nuh fil khutobie dalem khutbah mengkola ngucap sopo nabi no ya kaum miho kaum engsun aro aitum nyeritano no, no siro kabe ah biru nyeritano no, no siro kabe ni eng engsun engkuntulamon ono engsun iku ala bayi natin engata seka pertelan bayi neng teges seka pertelan mirobi sangking pengiran engsun wa ta lan paring sapa rabb ni ing ingsun rahmatan ing Nubu rahmat nubuwatan tegese kenabean min indi saking sandinge Allah faamiat monggo faamiat nangka samar apa rohmat, khofiat tegese samar apa rahmat alaikum ing atase ira kabeh pi kira aten-en dalam wacan suci kitab analza zi anul zimukum ana to anatpono ingsun kum ing sira ing rahmat ajebiru tegese akhbir nyeritano akbiru nyeritani ingsun kum ing sira kabeh alaqabulia ing ngatasé ditrimané rahmat nubuwa. Wa antung utawi sirokabbel la Har maring Rohmat iku kari Huna padha sengi kabeh kabeh yo gak mesti barang seneng senengapik ap barang apik yo gak kabek iku seneng aak diru gatasi kug soingsun ala ingatasi mengkono anak, ingata si -anak ingata si biru Waya kaum ilan hukum ingsun, Laas alu uran jaluh ingsun kum ing sirokabeng, kabeh hi ingatasi tableg, Ala teli tablegi risalati ingatasi nekak nodawu, Malan ing pondo, Tuk tuni awes sirokabeng ingsun hi ingmal, I nama ajri apesni neutawi ganjaran ingsun, sawabi tegese ganjaran illa ing Sun iku lla aallahhi Angin ing atnasi Allah Wamaanlan analan una utawi ing iku bittori din klawan wong kang nula alalina ing wong ake amanu padha iman sopo laina Kaakoi dene barang amarr tumu prentairokabni ing ing Sun. Ina hum setune ladhina ikumu laku tetemu sopo ladhina. Roba ing eng pengirane Bil Bilba lawan tangi songko kubur. Fayu jazi mongkomba ala sopor rob im eng ladhina. Waya hudulana trafi sopor rob lahum maring ladhina. Miman sangking wong. Nola mangane ngaya sapa mandhum ing landina watoro dalan nolak sapa mandhum ing landina walakin lan tetapine ingsun iku arane ngali ingsun kum ing sira kabeh kauman ing kaum tajhalun padha bodho sira kabeh akibata amri kum ing pungkasaning perkara ira kabeh Waya kau milan hukum ingsun man utawi sapa iku yan suruh nulung sapa maning eng ingsun yamna unyega sapa maning eng ingsun minallahi saking siksane Allah ai adhabi ta ke siksane Allah intoro ta intoro lamono intoratu lamono lak sapa ingsun hub ing landinan Aila nasira tegese ora ana kang bisa nulung limane engsun. Nek hukum Gusti Allah wis turun sapa sing iso nolak? Sing nyacak ana tsunami isa nolak ana. Ha so, Ato to saiki korona, ya ora ya. Ya oh, Iki negale pitu ngelungi Allah arek pondok, modar. Modar. nyonyot berhubung oleh pitulungi Allah kape di paringi me... Paham, mentah ya mau yo apa ya apa ya ya apa ya mulai waya kau mimayan suruni minallahi intarat tuhum Afala opoto to ora fahala mongko apa tada karuna ngala tutur siro berhubung oleh pitulungi Allah sarono dungo sarono manen dongo dicampur ya boleh sari iya rey ya waras waras ya boleh ana lantaran iku ana Gusti Allah gawe iku kok ana Boten mboten angguran-nguran Gusti Allah gawe apa iku ma khalaqta hadza batila Gusti Allah gawe apa ae mboten angguran-nguran ana kanggone ya ya kanggo nderek mikir ngono behidh go mitah iklawan ngido mangken ta asa niati kang fil asliin dalam asali fidhalin dalam dal tata iduna kodho ngalapi tur sira kabeh unsmi ana margana <mulia> nek hale pitulunge Allah arep nduk 6000 apa gak loro kabeh ya Berhubung pitulungi Allah turun, beres, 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 beres. kanopai dekelerak arah-arah Leb lemp, lemp, sopai lemp, lem. mangan nopo lemp, si ngirim kami kualan Makmu ya Mbak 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 me- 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 dikirim me- jagung me- me- bandeng lem. Iwa menjing. Sajagona marko nalemu-lemu arek oh. Yo pahle ne. Ngono ya alhamdulillah iku iku kondi ditulungi Gusti. Oh wong ne wis gale ditulungi Gusti alam tak tontoke Prasamu ngono iki. Wala aku lan ora ngucap engsun lagu maring ira kabeh. Indhi endalem sanding engsun. Khazainullahi utawi gedonge Gusti. Amin. Wala lamulghaiba, wala aku. Ini malagun. Wala lan ora ana no inis duni engsun. Iku alamu waru ing sun al ghoiba barang kang ghoib Mulai aku wis gergatan Arak-arak digendungi ay pengurusi Akhirnya tak jamon-jamoni Giambe Iya rek ya Ya apa pengurus pengurusi kon gendungi ay Ya saat kena pengurusi mboten angsal ba Ya rek Nah ya kali bayaran rek rek aku gak ambil pusing wis kene tak tambani dewi ngono tak suwuk-suwuk dewi diwuruk-wuruk dewi kado arep iwak ndok ngendok ngendok loyo, ya o, apa kono ya ya apa lah sapa arep murek bakon ya apa Le, Le. ya ndok pitik rek iya ta rek ya Nanti doko mu aku ni lah, mana ya wes ngan doko doko dewi, ngono dah. Iya tak le? Lapan ni aku ni, wah ya. Walau alamulan ura waru engsun, alhoi ba eng barang kanggo ib. Walau aku lu walau alamu biso. Alfa Tegas, Bismillahirrahmanirrahim. Selamat malam, dengan nama Alimul Karim,